bener. Cundomane iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka kene ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ono dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak kono iki ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita. Wong tua, piyai sepuh, ulah agomo, ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate neng segoro abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tak ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek yo mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip mula apa-apa sing neng jagat iki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora kep ngeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa arep cundho manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamak kanto jeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Ya jal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu meneng awakku ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ya coba piye? Dibuktekne nek pusaka kuwi gumantung marang panguasane Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendi marang panguasane Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagi ning menungso sing iso omong iso meluh iso kumrimbyah tangane iso jangkahake sikil. Wah, digdayane liwat tukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora dikek kuwatan apa-apa. Bondo donya ora iso digusangu, derajat pangkat ora iso digunyun ngapur karo mesaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ha jajal kok piye? Nek jajal nyok, tak tamakke. Nyok wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang leleng nek dhewe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangke nang kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek nek kowe percaya karo kekuatan ning iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga iki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarah wong tuwa. Nek padhe gelem mateni Antasena aku matur nuwun, tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuwa aku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu sampean nduk nalika semono kawula ngestina nek kula lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Pisang iki kepengin dadi ratu ana ing negara Ngestina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga antaraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis sangat. Seno, piye? Iki wis dadi tenan. Mergo Kakang Antasena wis wani nampa penantanging si wong Ngawangga. Kabeh mau tak lakoni mergo aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung kandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan. Ora bakal aku wani karo si wong Ngawangga mergo iki pepunden. Iya, Kakang Antasena. Ho. Terus iki piye? Wis ora usah melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing ayub ngundhak ireng awakmu. Terus Kurawa, aku sing mapake. Mengijen aja ngias karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Ya aku memang lu dudu ngomong muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsu Kurawa. Yen iso menang aku lakon lungguh dampar ke Prabu Ngestina. Yo. Pamujimu tak jaluk yo ni. Yo Kakang sing ati-ati. Yo. Tinuntut lamun katututan
lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong ronangkono magawi oglari rawang wang ngong ora pangling Antasena hoo Padhe Surtayu iya ana apa Padhe kok gelar papan para sata Kurawa golek menyang ditunungi Wisanggeni nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket tak bondo tani tak krincung sikile kalebuke ning Pakunjaran iki ra mesti perkara nggone si wong awangga nantang karo aku ning Datuloyo mergo aku saku dadi senopati ning Wisanggeni ra ngono to ya dasar pura nyata kejaba saka kuwi kowe barange bakal tak bondo tani tak krincung sikilmu Antasena de aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal sapi kae dadak dimruk isik carane kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena oh tak gawe karang abang negara Ngastina manggat kurdos rumah panggah wagut kadinya mawuk yat ira wang wang om wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat karo aku tebak dadapune margane patimu sing olena prapting lalis Padhe Surtayu Bapak kulitmu mau mundur ora kok kurang cangkem mati
Ayo, Matmo Satro Sindramu. Wah, kena Jaya kamu. Wah. Iya, Pak Diturmo gak jarang ngobok. Ngelabrak kowe, bondo tanganmu ngelincong cikilmu. Lebu wicang ini lebu kayak pakun jalan. Wanian jaluk negolong ngecino. Rasaku kaya ngomong. Neng ini tembok kaya apa aku sing tekani pati. Ayo. Ungake dadanya untuk sino. Jebol dadamu. Yo, tiba no. Uyuh, mati kowe. Hop. Wah. Piye Kartomarmo? Kula sampun mun matur mongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ibarate Kurawa niku nguyahi segoro. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, iya kawon, Man. Nek kalah mundur, iya kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisang ning bener wisang ning nggawa Antasena. Nyatane ming ijel wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kanten. Kula semanggaken, Man. Surtayu, iya. Kalah karo Antasena kawon, Man. Lu semanggakan orang gawa gaman. Wah, nadang gawa gaman tetap kalah karo Antasena. Bocahe peng pengantre. Kalah. Kalah mantek-entekan. Kok kaya babak, lemu babak bunda sekaya banget. Antasena ngawul ini pelang. Oh, ngawul. Ngawul. Lu diantem blus ngawul itu tanda sila aku lu diantem gawin cangkem. Tak kira nak mempican bola bali. Moncrot nih, Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Barang kula nglekal candak sila kula cek bleseke lemasek duante sak kayange jis. Lah itu kan gen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah iki nek cara aku wisin. Oh, lho kok biasa. Ngopo ndak izin nantane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco kulang-kulang jane malah tekan ning pati malah us. Lah iso ulip. Mbok men. Disen-isen para kawula sak ngestina. Cing-cing-cing mbek cing-cing. Mbok cing-cing-cing kok kon maju arep pecah cilake. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kulawa maju apa sampean lu tak delok sak iki maju niku. Sampean kaya ngopo nek maju lu tak delok. Sekali-sekali pengalem niku rame kok kan cangkem, Man. Duwe duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang, kene iki sing do banyak. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan kira ngolek ora ana anak. Anane pelang. Mbok jajal maju lo tak delok. Wis arek iki nek cimpuni pelang kulo tak delok kaya ngopo. Ulah mengki comong. Ijin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas-utusan. Ora tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang kalu bocah, sampean niku mbahne kula tak delok sampean iso menang kalu wonto Cina apa. Ulah kula tak weluh. Ni, hus. Malah ketap-ketip. Dipikir wong pelang lu aja bikin menang kalah. Menang kalah ini gumantung oleh budidaya. Anak calon kula izin. Ini ya dong lah sani kabeh. Pancen bener sekundi ini ngomong ngantok. Nekon maju lah wani. Ajeng apa? Indah le lingguh kami. Tapi lu ini ajeng maju. Kaya roh lehku perang. Nge. Yakin? Yakin. Nek aku iso menang Antasena. Tau bayi apa? Kulo cembah selawe tahun, Man. Kulo liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin nih, sejane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho. Ning ki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa Antasena, mungsuhmu mbah mule. Thank you.
kok kesusu-susu arene ndi, Mbah? Ora nendi-nendi ya mung nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya Pasuryani kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Dirma Gati. Dunek apa rupak di Dirma Gati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki Dawi Kurawa kok karo Dirma Gati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Ya bener kok, sing bener Pak Di Durma Gati. Lha gak kowe kok malah kancane Pak Di Durma Gati. Ayo tenang kok sampean iku sak suwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho anane ming ngakon-akon tok ming dawuh-dawuh tok. Wis sekali-kali sing ngene gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh ya. Bayi wingi sore ning digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Gowo gaman entuk, gowo tumbak entuk, gowo godho entuk, gowo keris entuk. Gue condroso itu bebas. Neng nganti so gawe babak kulite onto sino, aku meguru karo kowe selawi tahun. Berarti saya ketahun. Lho, sing selawi Dirma Gati, sing selawi kowe. Aku disembah wong loro, suwene saya ketahun. Manut neng waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Mangan neng rekoso. Ah, terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulno neng pasno cengeli Dirma Gati kae. Tak jelokane. Rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, heeh. Ning aja tibake liyane Leontosena ora. Paske Pak Di Durma Gati, paske Pak Demu Durma Gati. Padake wong picak. Lumangjane aku lawel lo glenak-glenik. Pidak jempol kali wonten Cina. Konjul ngerti-ngerti cengkune mumbul duel banget lip nibo kaya watu. Ha ha. Pedoke bendo pecah ilang kowe. Menang cah enom le. Modal-modal mbok men. Dik Pate. Dicuni. Dadi sirahe Durma Gati kok atos kaya wesi. Iki napa sampeyan? Nih, lirikane niku yo males lara wirang Durma Gati. Ning kok jebul malah keloro-loro. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ora dinengke wae mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durma Gati. Mboten sadi betong, mboten sadi beto. Nuwun sewu Kakang Perban. Nggih pripun Dik Pate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaka Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senopatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kalian Kakang Premban Duna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Ah, Antasena. Antasena. Kowe wani ngobrak-abrik barisaning para Sata Kurawa. Kena, kena kowe gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat ngadahi Kyai Sunda Manik aku meguru selawe taun karo kowe Antasena. Purnaina panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan ong aneng prang bratayuda lole kenes walu gimbal manyar-manyar dot ning dungkul ana dadi alas alas dadi ana bocah kok glelenge kaya ngono nek nek ketemu karo Begawan Durna. Kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbok anggap aku mbahmu iki wong loro saudara telu saurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kowe lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cundho Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kudho, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cundho Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe.
terus tok nggo tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo cundho manik pendak wong arep tok pateni nganggo cundho manik ya bener cundho manik iki pusaka ampuh tamake gunung jugruk segoro asat ning kowe tak critani pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip ora bakal ono dayane apa-apa ah sing kandha sapa pusaka iki manut karo sing duwe manut karo sing nyekel sing kandha sapa ora mesti kok ora mesti iki nek jenenge kowe ora tau lah agama iki kaya ngene iki lho aku mendhita tak kono iki ora tau lah agama biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampean ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa, kyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning segara abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip mula apa-apa sing ning jagat iki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora kepengeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep cundho manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke ento cerek nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline, nek kowe ora temu meneng awakku, ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ya coba piye? Dibuktekne nek pusaka kuwi gumantung marang panguasane Gusti. Pusaka, menungsa, apa sing kumelip ning jagat iki kabeh semendi marang panguasane Gusti. Percaya karo aku. Lho, selagi ini menungso sing iso omong iso meluh, iso ku mrembyah tangane iso jangkahke sikil. Wah, digdayane liwat tukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngparengake mati, mati. Ora dikek kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso digusangu, derajat pangkat ora iso digunyun ngapura karo sane sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kopi. Nek jajal nyok, tak tamakke. Nyono guys. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangke nang kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Ning nek kowe percaya karo kekuatan ning iki, kowe menduakan Gusti kuwi eleh. Kok mi watuk? Haae. Ha iya, mulane apa-apa iki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene. Aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Jembala. Asta kuwi tangan Jembala driji. Nek tak gegemi ning ketibane endi? Sakarepmu ngono dibake. Yo tambah ono. Lho kok nangis? Dicocok bathok kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya pendhita pengpengan kok ming dunek uneki Antasena kok iso ceplak ora iso omongan to. Ngoten nggih. Nggih. Pusaka cundho manik kula atongake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparingi Gusti nek Gusti ora ngparingake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Ning nganti aku cilik loro gedhe tani pati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplak kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nari ora grendel. Kaki grendel. Nek cepet ra ya grendel. Nggih kula ngertos. Terus entar sira ngathoki tangane iso batang cangkriman kuwi aku megru karo kowe Bagawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicongke ngenten. Muni pripun? Iki mu jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan Cembala diji. Tibane nanti entar sira ngene. Kula manut, manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi entar sira mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula entar sira ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Jembala driji dibani ne nendi sakarmu ah ngoten niku heeh persis ngoten niku nggih aga sampean pendhita ping di ngoten nggih kok kalah nggih niku kalah kula teng mriku niku iki apa Asta Cembala Asta tangan Jembala driji dibani nendi sakarmu ngoten niku persis Dik Pati kula terus gladran kula gumun lho sampean niku pendhita pemangan ping diatungi iki apa Asta Cembala Asta tangan Jembala driji dibani nendi sakarmu terus mengarep tas ya lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh dadi kula ngingat ngmraktekke ngenten iki heeh niki napa Asta Cembala Asta tangan Jembala driji dibani nendi sakarepmu anjen ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki iki apa Bagawan Durna sampean wangsulan Asta Cembala nggih iki apa cokor kire us Asta Cembala cokor kire ngoten ah sampean niku maju mboten diatur ke anak Prabu Ngawonggong dia mati ayo
Karna mawinges-winges katon lirandheping Trisula ngong Nitra Markata lir kabaranang Antasena iya Pakde saiki mengkari noto ngawongo kabeh Kurawa bubar mawut bapak penemban sungguh lima wae ora kewagang nani kerjane anakku lanang ngerandu Gumbolo nanging gandeng aku Senopati Negara Kestina segede pangar pamiyan aku kudu wani lan aku kudu mentolo karo kowe ora sah tido-tido di ayo nek pancen Pak Diarni nak Antasena sirnakno aku ora apa-apa aku seneng aku bombong patiku saka Pakde ngawongo patiku saka wong tuaku dhewe jalaran aku ngerti harus jarai Pakde ngawongo hus ora celomongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga iki tuwa-tuwa aku. Ya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuwa aku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Loh. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampeyan ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampeyan nduk nalika semono Simbah Kunti gerbine iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampeyan aja nganti bebal ning asmane negara Mandura, sampeyan dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak ki padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti, mula aku nyebut sampeyan ki ya bapak, ya wong tuaku, aku nyebut bapak karo dulur ya bapak, nyebut paman Janaka ya bapak. Nyebut Siwa Ngamarta ya bapak Pak Lineplos Dewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi nek jane jenenge kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono. Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, paten ana aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena ning Wisanggeni ki sapa? Anake paman Janaka. Ha ya anakmu dhewe nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane bisa ngene. Ya lah. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek kula lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Bisa ngene iki pengin dadi ratu ana ning negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat, diabotke derajat lan pangkate. Setan iblis sangat. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene lak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Namung karo insinyur kowe menang dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuhku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo. Coba dulu atas ini. Nuwun sewu, Ger. Bubar mawon boten kanten-kanten negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margi ning gesang. Inggih wis saking tridanipun Antasena kan menawi sanggen kula semanggaken, Ger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadhang Antasena. Mlajar dateng pundi? Lah iya menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun Bapak ing Sukalima. Oh, le le. Bawa duno laturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore ke mawon nyuwun pambiyantunipun ing pikulan pun. Bakal ridur kula, Ger. Siwa Ngastina melayu Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna melayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe Ngastina wis komplang ki piye?
Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dambar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedeping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ha saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengin dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ana cak totok ndase tenan kok. Kowe kok ana kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang? Aku tetep negara Ngastina. Bareng wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis pepunggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampal nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Rajane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak Angkara Budi Candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu? Doyak wae, Kang. Sing doyak. Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Wae lah kowe iki pito. Wis to? Melu ora? Ya melu. Iku saknyatane gonjang seret pinangun mboten panaluri rineto kuni rinanggung kirungan miresan akring sesinde suwe-suwe anu cubrono mangin maka kawiro ko singra soyo lepto sumane kalire kunjang seret Sanyatane kunjang seret
irim. Kembang popong terate bang rerayungan lumah tengkung tumalong rumambat wetian an wasemukan mawur raras sedhe selikur dina batu-batu pat mulane kayangan dandang mangure katrak ing wawa panas. Orang mangling iki kaya begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kandhir harjo Durna. Apa dene sira Duryudana? Ah, lan sapinaringane gawe dadan ning sambikala panjo Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bathari. Iya ya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula punding kok ciman paripen ayana ing kasantosan. Duryudana padha harjo. Kan sapinaringane gawe dadan ning sambikala sowan kula Hyang Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana, nak tampa pangestu tamanana ya kula. Lha pundi kecimat dayanana ing kasantosan. Jaramaya, wonten timbalan. Prayoga nunggu mung ngadep. Aja nganti ana kepodo sawur manuk wadya bala baju barat. Jeneng menipun tiyang babarake wigatining masiwakan serta nyandang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana sawanane ing dandang mangure. Inggih. Nestakaken dawuh patuko Pandya Bathari. Menopi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Durna. Lha wonten dawuh Pandya Bathari, Duryudana. Wonten dawuh. Ana wigati apa nggon suwanane dandang mangure semengko pangabodra. Sajake ana bab ingkang wigati para kagem matura. Oh, male-male menapa Pandya Bathari astripun kula menika wakilipun anak Prabu Ngastina sesembahan kula sinten Prabu Duryudana. Badhe munjuk atur nesa paduka Pandya Bathari. Ini wonten magepanipun kalian kawontenan negari Ngastina. Loh, Ngastina ya gene Durna. Oh, mugi andados ing kawuningan. Ngastina sak mangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun wisanggeni. Kalian pun antasena anggenipun keping ngrebat negari Ngastina. Lan wisanggeni gadhah niat badhe lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Ngantos dados pecah perang ageng. Antawisipun para Sata Kurawa kalian pun antasena wadene Kurawa bubar mawut. Mboten kanten-kantenan trajang krijanipun wayah kula pun antasena. Tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana melajar medal alun-alun pepengkeran. Jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos. Oh, Pandya Bathari. Ing wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Tang Pandya Bathari. Mugia kersa mbantu dhateng boten repotipun. Ing wayah pun anak Prabu Duryudana kepareka paduka anjing kiraken tuwe nangusir dhateng pun wisanggene menika Pandya Bathari. Kagiat risang kampirangu rinangkul kinembet gambet dosang reknaning bawono. Oh, sedes likur dina batu-batu kan ing atase bayi wingi sore nang ora jeneng mokal dasare wisanggeni kuwi nang wong dening panguwasaning Gusti Karya Jagat dimongi dening dewane mulo ora jeneng mokal nyanto daya sekti kalintang jayaning perang. Iya ya ora keteng mengko kaya ngapa wujude pun ibu bakal sak biantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Duning pone yang sak biantu lawan sira nggone bakal ngasorake krijaning wisanggeni tak jaluk kaya aja meneng wae. Arep matur kok panjenengan dari kados pundi? Kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane wisanggeni lan lakone? Wisanggeni lan Antasena mau wadono karo wong tuane. Wadono marang para Pandhawa. Aranana yen to Pandhawa ora iso omong marang Wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina yongkir kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambengi karo Wisanggeni isih ana ing bawah sak biantu lawan Siraya kuwi para Pandhawa. Oh, inggih ngestaken dawuh. Menawi tolong ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bijal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa. Supados samangke Wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwe prayoga begawan Durna kuwi luwe prayoga. Ajeng ya kula nyuwun pamit. Iya Duryudana.
Hajarian putra lamun kawakasan. Ya kau wisanggeni moyo, wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh, wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Oh, iki kaya wisanggeni. Yo, yang panggil benar aku ingin sowan. Padha harjo sak pratamu nggih, slamet tek aku. Begitu katur yo, Mbah. Iya yo to sing ora tampa. Ana apa lek kok dadi kowe kadengaran swanane dandang mangure? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina asrahno lan wisanggeni. Bakal tak bondo tak tak krincung sikile. Kalebokke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen simbah iki kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Si Wong Ngastina weneno adiku lanang. Nene simbah orang marangake Si Wong Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat, tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye piye ora ngerti apa ne? Eyang iki dewa. Mono yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Si Wong Ngastina mesti nak katutke dosane yo ni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yang ngono kan ngrudo bakso karo yang mumpan durak durga nek perlu tak rubasa tak rudo bakso cara maya agak-agak timbang. Bayi wingi sore suarane kewiwat kaya ngregem jimat kaya wani blat wesi abang. Wah, wow. Ayo Jara Maya sirnakno dugange raimu. Tonton seneng ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wis anggeni kowe aja nekat yo nggih aja nekat ora yen ora nuduhke Si Wong Ngastina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka dandang mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tak wedeni ampamu? Oh batobat lakon mati dening aku keprok godho enten mati saiki. Aduh batobat. Edan bengi iki dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang mangure sing maune kebak Madyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mangane kowe. Bos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal lakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Dia dini yang ini tidak malah ora prayoga. Eh terus? Lah aku nanting kowe karepe piye? Kang? Apa? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndi bojomu iki pirang-pirang kowe, yakin. Diri-diri ganti, diri-diri ganti, diri ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik kowe senengane mancai rembuge canom. Tua aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah nom, pengalamane percaya ning pintere aja maido karo wong nom. Lah saiki antaraning wong tua karo cah nom ki aja dia dunia. Sing tua rumangsa pengalaman, sing nom rumangsa pinter ki aja menang-menangan. Sing apik wong tua karo cah nom ki dadi siji, sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya. Iya, nyatane gitu. Aku sing nom pinter, kowe sing tua pengalaman. Piye? Ngestina bedah, dandang mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilayah edan kowe iki. Iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep apa kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye iki? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lha aku kowe pate. Wah,
untuk kongkan-kongkon. Ya pati iki karepe dikongkan-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa nomen iki. Ya, wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang-liwang kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permono jati kok. Lek nyawang dandang mangur iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki katon sing endah jenenge Setran Gondo Lumayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki kuwi endi? Liwat matamu kuwi, matamu kuwi. Wong tuwa di mata-mata ke ora. Aku goblok banget kok, kowe sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak muleh. Rasa nesu. Wong senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku samangan mangun ora ya, Kang. Ya, manut karo kowe rasa diodiri ya. Leleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokne ning dandang mangore waton tak nggo ngono wae, ngene kualat. Ya wis ben tak tanggunge. Lah terus aku, kowe golek sandangan? Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa, kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Podho-podho lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngokus. Ngoko-ngokonan. Oh, lara ngono. Kang Mateh, kowe kene nyeluk Yayi Prabu apa? Wah, wangun banget. Wah, wis. Kuwi senengane kaya ngono lho. Ayo kowe meng gayengke kok. Wis kena golek ya. Siap golek sing padha karo kowe. Ya. Sakarmu. Kaya ngokeh banget kok ngetokke meng loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane. Ya meng saklek. Kudu moh ra cocok aku. Ya. Sandangan tak oke to Kang. Oke lagi digoleki tenang kae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Ku jenenge kasar kaya ngono iki pati kok. Ndase dine sumbu kompor barang. Yo ganti. Oke no. Raine kalusen. Kok kaya warjudi untune. Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, lha edan kuwi brengose saka apa, Duk? Iso njlekutak. Njlekutak yo apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Lah sama-sama nyokot. Oh iya, iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah kuwi arep nganggo jeneng sapa? Seksenono. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Ngene tok jenengke ngawur dukane. Dukane mbok ya wis anggere meneng wae ora rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki Lali aku. Hae sakarepe nek ana sing waton nganggo Dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti ya Kang. Yo. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo Dahono lho. Oh iya. Sik. Dahono. Dahono sapa? Cepet to cekan-cekan iki celak gara-gara. Iya ya. Ora nyusu-nyusu to kene iki areng lajare Dokter Andes. Wis rawat. Dahono reksa. Moh. Apik. Dahono dewa. Engko padha karo Dahono Sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dahono dewa iki genine dewa, Dahono Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Orang jenenge kok dadak. Wis apa-apa Dahono Dewa wae. Yo. Dahono Dewa. Iya. Ya patih Dahono Dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mung lek sebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya yo patih Dahono Dewa, ya Dahono. Pranata Dahono. Wah, wow, tukang adang. Hus. Lah Pranata Dahono ki menake geni tegese le diinget ki mendang umup. Wis yo.
Ngono wae sangarmu oleh arek golek jeneng aku pokoke Danu Dewa ku Danu Setya. Kakang mate, Yayi Prabu piye? Kanto negara Dandang Mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telengi daton. Ayo Kakang Danu Setya derekake Kakang. Kekunan surung sorot ikan padang om om Kakang Radu, Kakang Resi Kaniko Putro, awar kencang waru doyong mak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe menawi di Kakang Radu kayangan katrak ing hawa bentir menika ngemusul aos ing kados pundi. Mungko saking paningalipun ingkang rayipun Jati Murti mboten wonten lemah sangar kayu aing. Tuwin mboten wonten wujudipun Pandhita Tapa. Nalindra Malik Tingal tuwin satru ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg Brahmana. Nanging teka hawa bentir sumundul wonten ing awiyat. Kakang Resi menika saking dayanipun menapa? Ah, werken sang karo dayang. Mak pong bobolong kali jadi sapa sing gawe nun sewidi. Menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu aing ingkang karya goro-goro kayangan mereka apan mboten menika ingkang dados sababipun. Tuwin menawi wonten Nalindra ingkang Malik Tingal menika ugi mboten wonten. Langkung-langkung menawi wonten satra ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumuntun madeg Pandhita menika ugi mboten. Lajeng menapa ingkang dados sababipun Kakang? Ah. Mboten sami kejawen namung wayah bujeng ngandika inggih mriku. Wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna. Ing namipun Wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada. Piyambakipun anundung dhateng dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga. Lan samangke madeg Nalindra wonten ing Dandang Mangure. Ah, menika tegesipun Wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang. Piyambakipun malah sampun saged ambedhah negari Ngastina nggih.
Yayi Pramesti Batara Guru. Miat langen ing kalang wanaklar. Ong. Pandan muncar tino nglir kekonang. Ong. Kasoran pacaring purnama ing kekono. Dasari mongso katigo. Ong. Ong. Doro tasih pangandhani pun sang Hyang Pikulun kanika putra. Kedatangan ngebletek-betek suwan ngersani Hyang Pikulun Jatimurti nenggi sang Pandya Betahe Durga kaya kancing sangganing para Jawa Tawa. Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan ing ong mastuna musidam sekaring bawana langking permoni durgana mari gawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan ana men pasang kaliman tabe tinepi ning lodune tumawang tawang tawang pukulun. Suwanipun ingkang ngapraipun Pandya Betahe Durga ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Batara Guru. Kita nyuwun senjata pitulung wujude apa, Durga? Inggih, wale-wale menapa? Mboten kanthi kanyono-nyono, dandang marung mangurenika semanten kedatenganipun Wisanggeni. Ingkang amata-mata dhateng wayah kula pun Duryudana ning pengajap kula menika saged ngemutaken dhatengipun Wisanggeni. Saya tu mangker kamur kani pun Wisanggeni ambedah pasitran dandang mangore pukulun samangke malah saya kelangkung keliwat kemana ini pun Wisanggeni piambil pun matek nalin dulu montering dandang mangore pukulun kula nyon senjata pitulung dateng paduka pukulun. Kakang Rodo leres menawi dados dawuh paduka Kakang Resi. Ya menika tadi pun yang ketak kendi Wisanggeni menika lari dugal kewarisan tuh dasaripun nasadipun mong dining sang Hyang Asih Prana. Kalau menawi Wisanggeni menika gadai muka kados pekaten menika hah jagat menika mangke mboten anut dateng lumereking pesti lan lumampahing kodrat mekaten Kakang Rudo. Durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan Wisanggeni. Kakang Rudo latihan jam pangilampahipun ingkang rayi sang tebian. Ha iki monggo kula dherekaken, monggo pukulan kula dherekaken. Iya permoni.
merena semobang pangaruna ta dimetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer ong kene dongane ingkung ler bubu sing pini panco ong ong apa tokeng ayam ono om om koko prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono krono kula wantun ngrawuhaken maduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula yayi sampun dados kewajibanipun ing Roko Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalaning Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dening maduka yayi prabu keparang amiji sawanipun ing Roko Indrawaka Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan kan kadang kula pun Arjuna bila sak mangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sak mangke putra paduka inggih menika anak Lendrep Sila Geni pun Wisanggeni anggege mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula enggipun Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa nanging niatipun Wisanggeni anggripun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakraniro om kang umitran ing asta aneng asta ing ong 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 dereng ngantos paripun sami bawan sono kasaringe mlajar-mlajar nenggih begawan duna sumawana ana teng Astina Prabu Duryudana karo kakung para Pandhawa pandhita kang kinaya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone ong ong upo penemban durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk ah kula tampi nggih kula tampi Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk tatumpuh Yayi Prabu Bapak Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, anak Prabu Ndrawati kula tampi. Yayi katuran Karaharjan. Oh, Prabu Ndrawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werku Dara tak tampa. Bapak Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Bapak Penemban temeka semengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedhi anampi dhateng pangandika Maduka Bapak Penemban Durna? Oh, ngaten nggih, Ger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke
Ingkang raka ing Ngastina menika dipun pirang-pirang akan dateng putra panjenengan piyambak ing menika wis anggeni. Janaka, wonten maring adawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-mulak karo atmajamu dhewe. Wis anggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kamprat condang kendang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku gak keplayu saka negara Ngastina. Oh, janaka piye to, Ngger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pangartene wis anggeni mengkono mau milang-milangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng bekan jero kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune. Wong bejo wae aku lho kok eling Purwodasina Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandani karo anakmu Janaka. Kelipan tanpa taliworo Arjuna nalika semono bareng ngerti yang tau bisa ngini bedah negoro laku tadi malah terus kelipan lunga tanpa pamit. Wah aku khawatir yang tau nganti bisa ngini kena ngopo-ngopo monggo bocah kaya mbok menawan duwe niat liyo mong turno bapakku sing ngandak aki dandang dikandaki kuntul kuntul dikandaki dandang tututi waktu dulu yo. Semare kula. Jawil kali ngabdi tanpa nganggo taliworo. Gragap. Kula terus nututi sampean iki ajeng tindak pundi kok sumengko Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok buantre ra jamak-jamak? Kakang Semar, kula. Ora nyono babar pisan. Yen to Janaka diwirang-wirangke akeh karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh, Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa surak ing wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing ngatasé Pendhita Mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni? Ora mirang-mirangke karo wong tuwa, Kakang Semar. Sik to. Tosik mboten kesusu to Den dipenggalih. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika ming loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah mboten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusu sampe naik dhewe. Nek sampean mangko dahar pengendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ajeng adul-adul karo sampean. Sampean mentolo karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing ilangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah gini. Ngatos atos teh. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong nika niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesti gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong, hei, tantil. Aku ora komen pokoke iso. Mbok omong apa to apa? Pamrayogane piye Ndara Janaka kuwi diaturi. Ra, ndak kleru aku. Arjuna, Janaka, kok sik, Yayi? Jur klepat. Kok ora bunyi won pangapunten. Tanpa tareng karo wong tuwa, ming cukup dahar apa kadhe menjane Begawan Durna kok njur mlayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun kok ora bunyi won pangapunten. Krana kadereng raos kula,
anggenipun gagas dhateng anak kula wisanggen anggenipun mulang sarak. Wonten mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli wisanggeni badhe kula ajar. Lah ora tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adhimu utawa anakmu si wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhe ning ora apa-apa, sapa sing kelangan? Jenanangan. Tanpa nganggo dipikir. Eh. Tandel, anu ketonton dorong orang kudoro. Wah, untung meneng cengel. Petpetan apa? Tak. Aku petpetan kena dituntek. Oh, petpetan kok dituntek ora? Alon-alon nganggo petungan. Ayo, neng Estino. Neng rasa kesusu loh. Ora rasa kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siadi ing kentuno. Ngistaken dawu. Ayo, Tuti. Anggere wani ngajar bisa ngira. Banting bosok. Ayo, di kakang kaya ngono iki sira kok. Tresno ning tresnane ya bener. Kaya aku iki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya sak ora-orane kaya aku kaya ndur werku durung. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Amene nembange kok banyak ndase. Ambuk nang omah. Ya sirku mung kaya ndur werku. Ora, werku dur apa? Sopo iki? Mudhar. Mudhar ora kowe krungu. Ono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka monggo ora biru lho dhekaken. Yana dewa yang nuntun wong aprang kasangsayan. Om, om, om. Iki ora pangling kaya wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahono Sekti. Iki pate Dahono Dewa. Ya sapa iki ana wong kok malak? Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur pate iki Bathara Guru. Oh ya wis. Ya kulo rembugan aku tak ngomong. Kok jero ora omong piye? Kuwi gatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene Ulun Prapta ana ing nekene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure. Dahono Sekti ana paran. Nadyan kita nganggo jeneng Dahono Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku jatine wisanggeni. Wisanggeni. Aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping jawata panggudu pangrencana. Lamun kita kepengin dadi Nalindra, mrono kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara, yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putulun wisanggeni. Nanging aja kaya ngono wisanggeni kundurna kayiwangan Dandang Mangure supaya dilenggahi dening Pandya Badari Durga minangka diwaning panggudu pangrencana. Upama aku ora balike piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggo dasar. Upama aku ora balike piye? Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jelek masem ing rembulan? Kita wis jelek nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi. Tes mumbatan bu kolon. Bisa gini mereka tido, yuk lewat tu kurang masih pun gentur geni kuntur angin buat tentu momo. Bisa gini elok teman. Teko kita ora temomo, ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kau arang apa Bathara Guru? Yen pancen kita untuk ikatik daya, ayo kembang orang pangwasaning Sang Hyang Jagat Grinoto. Aku mau jagongan karo Bathara Guru, mau tak balik ke nganggu angin karo Joko. Yeah.
kulung sang Hyang Jagat Kirinata. Iya, Kresna. Dawah saking Dirgantara, Kresna malah kepasang yuk katujeh ngene. Dene kita ana ing ngarep ulun. Kresna, ulun tulungana. Menapa po ulun? Atmaja kita wis anggene dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun wis anggene. Kosek Janaka aja kesusu. Ulun jaluk Dandang Mangure saka panguasan ing Wisanggeni ora dikeparengake nang ulun di sebelah barat kontal kaprapal kendang kapracundang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken panguwas paduka pukulun nyatane kaya mengkono. Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang atmaja kita iki. Aja nganti nerak marang waring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janaka ayo. Teh Dahono Dewa. Piye? Yai Prabu Dahono Sekti. Kowe lah jebul cobane oke banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila Dara Jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring adat. Anakmu nganggo mekutho baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara? Lah edan. Caedan sapa? Wah, diterno keplak indah sing. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dono. Iku sike tok rasa wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki an gunung tanpa gunung. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen ku iso ngaturake niate? Sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo. Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu godo inten. Sayekti nalika semana aku menaringan dawuh dening Sang Hyang Padha Wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah satrumurka ya kuwi Bathara Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para Baju Barat sarta ngukur kekuatane Bathara Durga lan Bathara Kala. Kanthi cara mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetunggulane Angkara Murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage Salina. Salina mesake Pandya Bathari Durga ing ngatasé kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lah nek wis padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukaraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangurah satru murka tetunggulane Angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Dia yang ada gelem salim nak dupa aneh raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam patih Dahono Dewa. Wah, mikiro Kresna. Mikiro, wani ro bapak nak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salim kuwi ngopo to? Antasena kuwi ngopo? Salah ayo. Aku niki nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan ijep. Ijep sik tak nggo iki merentrel-merentrel dadi. Nutupi meripat. Lah ra tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wah. Gayane dadi patih barang ora. Wis sing bapakne. Lah iya. Oh, diterus asap mboto raine. Malah mbomboni bapak ora. Wis Kondurna ya wis anggeni. Iya, wong ngestoke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe. Wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono lah. Citra critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to, Petruk. Meneng. Mboten ngenten iki wonten brawala loro barang. Tanganku kiwa iki kecetit Petruk tak ajar mudhar kowe. Oh nggih, mon. Nggo nyabetke wayang wi loro kok.
nglakoke braholo-braholo iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku, yes men. Mas aku ora kundur ki ya ngopo ngono. Misri-misri wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggene. Iya kok, wis kowe bali ning Dobsi lo geni. Pun gek bali niku ndak ngurken masalah. Iya Petro. Bro, non. Dadah mangure diaturke karo Pandhewa dari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa do ora trimo niku. Ora trimo piye? Sinten Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau ndi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, kok aku ora weruh. Lah sampean tindak mriku Bathara Guru langsung tundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werkudara. Oh ya wis. Ya yo penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkir kewe terus nggih. Astina Maha Prabu Duryudana alana ngandika ong ing ong Dara apa wis anggene anakmu karo Antasena gawe wirang Ratu Ngastina belakno. Wah baliyo suwe lakune ing Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Ning gati Sura Sudiraja ingkang ratu beratut kaping kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringan wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun anu Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Arep tak nggo ndodok ya ora. Pun nggih, Gen. Ah. Purnane gati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.